Nuwun sewu Mak Cangi. Ya niki kersane sekeca saderenge kula matur kathah-kathah. Apa? Niki kula tak jaluk iki jenenge sapa bocah iki? Heeh ditakoni lho iki. Tak takonane sik tak takonane. Masa diakil ya anakmu kok gawa iki lho. Ora. Kenomik iki. Ketoke jogete kok mulang-mulang. Ora nek bocah lak kendel ngene iki luar biasa pasti. Oh ngono. Lah iki kancane lungguh ning kene ya munggah dhewe ora ya kendel dhewe. Jenenge mental waja. Ya iya iki mesti suwi sok gedene ndandake dadi sing luwih gedhe. Lah iya no nek gedhe luwih gedhe no. Namanya siapa, Adik? Namanya siapa? Febri. Febri. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Wah, apik iki berarti bocah iki. Kelas 3. SD mana, Dek? SDN 1 Tanggul Turus. Wah, SDN 1 Tanggul Turus. Iya, iya. Mama namanya siapa? Ibu. Robingaton. Kabilator. Robingaton. Masa ya Febriani. Ora. Mamamu jenenge sapa, Le? Robingaton. Robingaton. Pak Robingaton. Ya. Ayah namanya siapa? Sutiono. Sutiono, nggih. Cita-cita besok kalau besar jadi apa? Tukang kendang. Weh. Yang apa? Kowe nyang apa rumah kamu munggah rono ki idolane kowe dadah ya idolake dagelan dalang apa idolane kae kok ya idolane tuh koplak dadi apa lho ora tukang kendang lho ora apa-apa umpamane lah kowe pengen dadi tukang kendang jajal lak dinggenane Mas Koplak jajal lak joget piye pengen roh aku kono maju saleh sapa maju ae mana joget mau ayo obat kapok lompok kadang lurus kadang mingkok alah ya bolak-balik ngene ndonga apa joget ya kuwi cara anune cara bakat alam sing luar biasa demen karo seni sentuhan hati nurani malam hari ini yaitu di Desa Tanggul Turus Bulurah pun tepung karo bulurah sampun sabet jagong sampun apa wis omong piantune piye cilik dhuwur kowe engko tak otak lho ning rumah aku masa bulurah buwayu bulurah apa ini tapi nuwun sewu buluran niku grapyak semangat Bunita utawa Bu Wahyunita bah jan macake kita mulai maghrib bos masa awakmu kok niteni dadi tamu-tamu kathah ten mriku kula mlebet niku salaman ya ampun sing ayu dhewe iki sapa jebul bulurah kula matur nuwun sanget mlebet diparingi jajan daran komplit renorno mangke wangsul kalih bulurah digawani apa kertas wadah temerku buru-buruan kertas kowe iku nreyo kantor kaya lha nggih teng kantor kuwi peta tapi bulurah niku kula acungi jempol ngeten iki acara tasyakuran utawa bersih desa ngresiki desane dimen masyarakat kabeh iki padha seneng kebak rasa syukur lagi ngoten to Mas Cangi iya no niki suatu yang harus kita contoh acara seperti ini jangan hanya cuma 1 tahun sekali. Maksud lu? Bulurah lah saged acara ngeten iki saulan ping kalih, nggih. Kowe iki rumah saku. Tapi tangket kali masyarakat biasa. Ini sudah luar biasa. Lah nggih. Pendak tahun ngenekke wayangan kecuali zaman rikala pandemi Covid kae. Lah Covid ya merongos sapa sing ape wayangan. Lho kowe karo aku ya merongos ngono. Lha apa malih Bu sinten? Bu Wahyuningsih. Nggih. Bunita. Pacare Pak Agus Marsono. Lho kok kenal kowe? Apal. Pak Agus 35 tahun dadi carek ning kene. Dadi kancane wis pensiun panjenengane urung dhewe. Iki lho omong-omongan karo aku foto nek ping 5 mau ta Mas Pak Agus. Apa jenenge yo grapyak kok. Grapyak. Pokoke mriki niku sareng kalih kula kami tua Suyadi. Lho kenal to kowe? Kami tuane jenenge Suyadi karo Putut. Paham, Bos? Mudine Surani. Lho. Awakmu kok kenal model lha kowe ntutus rene gaene enek tulisane lho oh walah kena enek tulisane rumah saku nek kok kadung wis nyedulurno karo masyarakat tak kira nek kowe iki lantip piye wong enek tulisane diomongi panitia mau kon ngomongne ya ngono ngerti ngono aku ya iso iki bersih desa jelasno bersih desa iki apa mumpung sampean rawuh karo lah kok kon jelasne aku ya jelasne iki ya kudune Gus Miftah apa Gus Idam lah nyapa aku jelasne tapi Gus Miftah, Gus Idam ki nak mau balik. Ketika kita pengajian, tapi hari ini bersih desa.
Iku awakmu kudu pengajian ning kudu menguai pencerahan juga. Tontonan adalah tuntunan yang membawa tatanan. Ya kula sing ditonton iki kebak rasa syukure. Lah ngaku syukure angel kok aku iki. Lha kowe ora bersyukur ta? Lah ape bersyukur piye lah ngene iki dhuwit wis dilunasi kedhekenane ora basa aku bengi iki. Ora apa-apa. Sesuk ngadekne BPK. Ngono awake dhewe. Seneng lah kancane kere. Lho demen ae. Karo mangsaku wong ki aja usah ngono, Bos. Awake dhewe ngene iki bersih desa iki tegese apa? Apa? Kedahe kan ngertos. Lah bendina iki acarane pokoke lak sura iki bersih desa. Bersih desa. Tulung Agung iki tumplek blek aku main wilayah kene sampe. Heeh, mesti ngeneki wayang. Nggih. Sebab apa? Suatu contoh Kabupaten Tulung Agung. Heeh. Masyarakate rukun. Terus Dijak acara apa ae gelem. Bersih desa kepala desa ya ngono kan kepala desa ya ngono gelem cawe-cawe bunita ngeten iki pun matur taun ngajeng nggih Mas Percil nggih aku ya ngono wis dikandani wis dikandani kowe aku mau ngomong nggih tok mbok taun ngarep apa nyapa enggak roh aku ya ya mesti ngeneki pagelaran to pagelaran wayangan ngeten iki nah bersih desa lan jenengan ngatur napa bersih desa ki resik desa sing roh aku lah jenenge bersih ya resik ora enek bersih kae regetane ora enek maksudmu piye lah ya sampeyan lho ngomong apa dalam ngrungokne tak aku kan sore ngomong bersih desa itu adalah niat kita untuk membersihkan desa ini supaya desa ini bersih dari segala hambatan paut ngerti ngono kuwi carane ngresiki lho piye carane pokok desane diresiki lah ya resik kabeh ya ora enek omah lah piye tem-tem kowe kancane tem kowe tak sampluk kowe mek tapi leres lho niki leres piye kowe mbelani bosmu lah piye omongane bener lho engko nek desane diresiki omahe ning maksudnya resik-resik desa itu makna dari kiasan paham kiasan enggak mbah wah ora tau mangan sekolahan kowe mangan sekolahan apa ora mrotoli cangkeme ha nek gelem ngono lho ora ning ngono resik desa kaya selentem lho masuk cah enom kaya ngene iki uteke tuwek iki bocah iki tuwek saking tuweke ning jeding kepleset ping 4 kuwi stroke ya Bapak bersih desa apa biasa Pak? Boten kowe bersih desa sing penting kuwi kepala desane Mas. Contone umpama kepala desane kudune iso kokoh. Sebab kepala desa niki Mbak Nita kok kokoh iki piye? Kapok ra kowe. Maksude duwe paugeran. Duwe paugeran. Duwe ugeman. Pedoman. Utawa cekelan. Duwe cekelan dhewe. Cekelane apa le? Cekelane ya bahan bangunan, Mas. Apa kuwi? Ngecor dasmu kowe kok. Kok iso bahan bangunan ki lho. Kepala desa kudune ngerti watu, gragal, krikil karo pasir. Lha kok ya ge apa kuwi lho? Awakmu ora ngerti. Lah ya watu, krikil, gragal, pasir. Kudune sebagai kepala desa watu kuat ngatur wektu. Napa melih niki kepala desane Piantun Putri. Iya toh, kuat ngatur waktu kanggo keluarga, waktu kanggo masyarakate. Oh iya bener ya cangkeme bocah iki. Watu kuat ngatur waktu. Watu terus mari ngono. Krikil sebagai kepala desa. Jangan sampai keri ningkatke skill. Oh, berarti kudu sing pinter. Kudune sing pinter. Krikil. Terus gragal. Kudune sing grapyak seduluran aja sampai gagal. Grapyak seduluran aja sampai gagal. Watu, krikil, gragal. Tambahno sitok le. Napa? Cetok. Ben gayeng. Lho, aja grecak-grecek pembangunan iki ben bisa gumathok. Loh, tambahno sekrop. Apa? Ben utuk ndasmu iki karo. Lah ora ning ngono pasane apa enek wong ngomong yo cetok sekrop. Lho lah iki kan yo pedoman. Sing pedoman iki kados kula niki lho, Bos. Kowe ndek pedoman apa? Wong kebak rasa sabar. Apa kuwi? Sabar iki yo kena dingge, yo aja nganti dingge. Lah iki lho angel. Omong-omongnya bingung nggih. Kok sembulet sabar kuwi kudune sabar kena dingge, aja nganti dingge. Aja ngangge sabar. Sabar iki kena dinggene enek nggon-gonane dhewe-dhewe. Oh, tegese sabar sing kena dingge. Sing kena dingge. Contone umpamane kena omongan maratuwa, kuwi kudu sing sabar. Oh iya, saiki aku ki saiki melok sik molok maratuwa. Kena omongan tangga, kuwi dingge sabare. Oh iya, aku kena omongan tangga ya ben gak apa-apa sing sabar. Alah cocote tangga ae kok. Alah ya ora usah dipikir, kudu sing kebak rasa sabar, kudu repak rasa jenenge jembar lan sabar ikhlas. Kuwi sing kena dingge. Sing gak kena dingge. Sing gak kena dingge aja gawe kunci sabar, kuwi lah ditagih hutang. Lah kok iso? Jajal kowe. Ditagih utang kudune ya sabar. Ngomong ditagih utang ngomong, ya sik to Mas sing sabar ora dipendasmu kowe karo
kuwi iling-ilingen wong sabar ya kena dingge ya ora kena dingge ana panggonane dhewe-dhewe bersih desa hubungane kok utang iki piye to iki lho iki lho sampean lek nek utang sampean gak ngelu ndase sampean ya ngelu no saka bapak ibu ngene iki lah ngene iki bengi iki ndelok kaya ngene iki intine apa intine memberi nuwun sewu ngene iki wis ngilahi rasa buneke ning omah bunek ning omah contoh bahagia ngene iki samono mbiyane ngene iki ora ana sing mikir utang bengi iki ora ketangko mulih wis kelingan neh lho nang kene iki hiburan kok lho lah iya ngene iki apa direken sampean seneng kabeh ya nek sing senep lho bos lah kok iso senep lho iya niki golek hiburan contone wong lanang karo wong wedok senep endi jajal lek dipikir ya senep wong lanang lho kok iso wong lanang ki nyambut gawe lho nah kuwi lho tekuk kringkel wong lanang ki tekuk kringkel banting raga meres keringet kuwi lak sampean adol gendung kuwi lak kesel sirah dingge sikil dingge sirah kuwi lak sampean wong wedok ki abot sanggane abot wong isu isa-isa ya ora terus ya toh rodok awan sithik ngopeni bocah mari ngono umbah-umbah ngeterne bocah sekolah kok kabeh to iya bengi mlumah campur kuwi wong wedok abot sanggane wong wedok iki mangsamu kuwi bebrayang iki panjenengan tugasnya membagi tugas ngono kuwi lah lek sampean tugasnya apa nyambut gawe tok nyambut gawe no lha nek anak sampai piye-piye sapa sing tanggung jawab wong wedok bos sampean aja nyalahne iki delon sindan sampeyan dikruyuk wong wedok bosok we aku dikruyuk wong-wong kuwi iya no ya ora apa-apa to lho lah kok ora apa-apa wong lanang karo wong wedok kok wedi wong lanang ki ala tur wenang lho bener berarti wong wedok karo wong lanang nomor 1 sapa nomor 1 wong lanang ora iso menang wong lanang ora iso menang wong lanang tanggoku kuwi kepala sekolah disentak bojone ya mengkeret tenan tanggoku kepala sekolah tenan ra percaya tapi wong aku iki kaya ngene iki gelegere ning dhuwur kaya ngene iki omongane mulih bojoku nyentak aku ya mengkeret ngene bos oh nggih carane pekok dadak pekok dadak aja nyalane wong wedok itu utama nek iso wong wedok dirias sing apik tukokne skincare sing larang piye antriye pucet wajahe kok pucet putih glowing contone kaya ngene iki ngene iki lara diopeni ora iso iki lara wedak larang-larang ora iso wajah kaya ngene iki bos lah kek tau cah-cah wedake ditukoni wedak kebo akhirnya bareng munggah sindene kaya goni kabeh beda contohnya kaya 1 2 3 4 5 iki gak usah anu ya kayak iki ya diitung iki gede tapi kan ya rombongan nggih bandol contoh kaya Mbak Yuku iki diwejaki tipis wedake tipis wis ayu genah ketara mata ngono iki wedak tipis tok iki wis ketara mata ayu sebab kulit-kulitane putih resik mong elem iya mergo bojoku lho iki bojomu to lho lah bojone sapa ra bojoku oh iya wis payunan sing wedok lho piye to Pak sing lanang kaya ngono lho Pak kowe rong tau ngemut setrum to dereng kon menjajal ngemut nah iki di wajah kaya ngene iki wajah pupur tipis tok selesai selesai iki irit wong kaya ngene iki daringane ora bocor kena dirabi mergo daringane ora bocor sing nomor 2 lah wajah-wajah lak kaya ngene iki delon mripate lak blalak-blalak bos apik lap iki dirabi rada ndrawasi sebab wong lanang ndelikne dhuwit ning ndi ketara lah kaya ngene iki mergane motone kaya moto kucing moto awas berarti iya iki kaya ngene iki sing iki wedakan tipis gak apa-apa nek lak bocah kaya ngene iki nuwun sewu lho iki aku ora ngenyek wong wedok rada jembar bathuke rada jembar iki mikir masa depan apik berarti masa lalu mesti dihilangkan sama dia sing dipikiri mung masa depan tok dadi masa lalu wis ilang dadi bocah kaya ngene sosok plin-plan bocah kaya ngene iki kakean pikiran daringane bocor mergo kakean pikiran iki Intan lah iki lho iki apik mesti iki kok wong wedok aku rong jak omongan wis plerak apik iki tuweke kira bos iki gak kena daringan bocor ora kena dirabi kayak pojokane iki wonge cilik Eka meneng wong lak bathuke rada ciut ngono ki gampang pemikir mikir masa lalu masa depan dadi nek apa-apa dipikir akhirnya pedot gak kena dirabi daringane bocor
Iki guyu tok bos iki bos. Apik berarti Ceria. Ceria apa ya stres kuwi kok ceria piye. Iki daringane bocor, gak kena dirabi. Lah sik Kayak pinggir dhewe. Wis pokoke bocor kabeh lah sing Sing tak loro. pinggir dhewe enek daringane ora? Meneng. Enek daringane ora? Daringane wis kobong. Wis entek. Kok kobong Wis entek. Dadi sosok iki ndelok iki teko Bandung nuwun sewu nadane coba. E. Berarti sing apik kono tok. Iya sing apik. Percaya iki ya ngono kuwi, pokoke dhek demen ya dilem. Sebab ya bojone dalang ora direm seneni aku. Tapi kayunan sing wedok tenan lho, Pak. Iya. Wis lambene sapa to ora tau disetrum. Nganu penonton mau. Coba. Niki mantun niki nembang sing sae. Lho iya ya nembang ya atur panglipur wong untuk Bunita dan warga masyarakat Tanggul Tulus kok. Nggih no. Ning Jakarta beli kuaci Bunita sangat cantik sekali. Wah. Kan ya iso bos ngono kuwi nggih. Wah ning Jakarta beli gabah, semoga Bunita selalu berkah. Amin. Kuwi apa? Kok iki lho? Ke Yogyakarta membeli semur. Heeh. Didoakan Bu Anita muga-muga panjang umur. Amin. Nadane coba. Iki jeneng awake dhewe sak gendu sak glogu. Nggih. Mosok gowedi Ora apa-apa. Kompak ngono lho Mas. Minor. Selendang biru. Terus oleh. Awakmu nyanyi ya apik ngono Mas. Ya apik no aku penyanyi mbiyen no. Penyanyi apa? Lah penyanyi aku niku. Penyanyi kafe kayak lanang. Dapur rekaman Ketok kaya ora enek penggawean liyane. Coba nembang. Kowe lambimu. Kayak kowe iki lho lanang kok penyanyi kafe, ora enek penggawean liyane apa piye? Lah apa lah aku enake pegawean kuwi akhire to nggawe rok ndek nih to, Mas. Ketok nyenot no akhire terus mati kabeh terusan. Mosok ini payu dadi LC. Akhire malah jenot budaya. Ayo. Sele. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kembang kok. Nyanyi. Lah yo nyanyi. Donga gitu. Kok kira Ben donga riyen melakukan apapun itu harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah, selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Ya meletek lah. Nangge. Kocok enek cah cilik-cilik lho ngawur. Kowe langsung selendang Kok enek senggake omong ono hati-hati. Nyapa? Penontonnya hati-hati. Apa? Cah niki jenenge jebul ya cah kondang-kondang jebul. Kondang-kondange piye? Nek cah sakmono iso mibur kabeh kaya ngene iki lho ya kondang kabeh. Ya pe golek nggon, golek tok. Oh iya. Ora anune VIP. VIP. Sampe ngentut sing isor basa kuwi mesti. Kuwi aja ngampal lho ya. Kuwi rodok masuk angin no ngentut yo temboke keder. Kuwi berarti cilikanmu biyen ya. Awakmu yo ngono. Ya selendang sutra kuning. Selendang biru. Kersane lari-lari remen. Heeh no menghibur no. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Waduh, iki cangkem-cangkemane kok apik to Cil nggih nyanyi. Pripun, Bos? Nggih nyanyi. Nggih ajane iki turunan barongan kok. Ora maksud Iso iki cangkem-cangkeman iki lho. anggitmu nyanyi iki Suara. Suara. Masa ya cangkem. Kan awake dhewe kulino ning isor. Coba. Ning isor ngono kuwi lek omong-omongan itu. Yen. Masa ya cangkem. Ya wis tutuk. Tutuk. Nah, tutuk. Cangkeme ditutuk mesti ngono ta. Heeh. Aja nesu lah. Wong ora oleh nesu. Nyapa. Innallaha masabirin. Sabar kekasih Gusti. Selendang pirilah bareng rasa tresno. Wes roh aku roh. Sik kuwi nyang apa? Roh asam urate kumat. Asam urate kumat. Ora lho kowe kuwi nyanyi kok ndekem-ndekem ki lho. Penjiwaan sedih. Ning ora kudu ndekem ngono kuwi. Kan saking sedih ya, Pak. Sedih lho, Bos. Lek perlu langsung geblak. Ya aku juga terima kasih mau digoleke dalan karo anu. Oke. Wah luar biasa panitia. Kanca-kanca muda sport Dados setengah jeng wae sampun Ini sangat luar biasa kompakane kaya ngene iki lho Tanggul Turus ki. Pengertian kanggo Ini iki nek ora pemimpine, ora tatak-tatak tanggon ora iso. Leres. Kompakan kebersamaan karo Bunita ning kene iki digalake. tentunya dari pemimpin. Iki sapa? Salah iki sapa neh? Sik to. Kok klambine Selendang biru. Kowe aja marep aja madan-madani kowe. Sik to. Sapa kowe? Aku kok mambu batang ki apa to iki? Sanes batang. Apa kok mambu batang ki apa iki?
Ya Allah. Iki ora pas karo lagune. Lah Lah napa? pripun? Lagune anak selendang biru. Masa Lah kowe selendang abang ngono lho. Abang lah njaba ning jero biru lho. Abang ki apa ta artine? Abang ki aku bangga. Mosok gelungane ngepir, Cil. Kok iso kaya ngono to, Pak? Saged to niki. Wilujeng dalu macange. Wilujeng dalu. Alhamdulillah saged kepanggih malih. Sapa jenenge? Kula. Heeh. Kula nyiliti Wahyu Anita. Wah, Kok ngaku Wahyu Anita? Ngawur rek. Kuwi asmane Bulurah. Kula niki kali Bu Nita niki tasik dulur lho. Mosok Maksudnya lara-lara piye? Bulurah cantike kaya ngono Hubungane piye? Masa Bulurah duwe dulur banyak ngono. Lah iya. Kula niku saking turunane beda bapak siji ibu. Piye? Beda bapak siji ibu karo Bu Nita iki. Lah kuwi apa ukuran hubungan? Berarti beda no? Ya beda kuwi. Beda bapak siji. Ning sak bapak, Mas. Bapak sapa? Bapak presiden. Ya roh. Maksudnya iki jenengmu ki lho sapa kenal lo kowe dudu sapa-sapa. Lah ya aku nyiliti. Nyiliti sapa? Nyiliti sing kersa to, Mas. Maksudnya nyiliti. Maksudnya ki nyiliti Litiana. Safara ya. Litiana Safara. Ya duwe omah. Kula to? Duwe omah. Kula Tulungagung asli. Tulungagunge pundi, Mbak Yu? Gunung Bolo. Kok mesti genting nih. Gunung Bolo pundi to, Pak? Omahmu pakel kok. Lah iya maksudnya iki pindah saiki pindah paket. Oh mau nih Gunung Bolo saiki pindah pakai. Nggih. Umur pira? Kula tasik 6, tasik timur kula niki. ABC. ABC to? ABG. ABG. Anak baru ceria aku lho. Tasik 17 tahun. Sampe iki 17. Nggih. Kelahiran tahun pira lho kelahirane? 86. Yo, iki petang 40. Ngawur. 86 kok iso. Ya tak nom-nomne lho, Nek Mas. kene iki Pak Lurah, Bu Lurah, wis pokoke sekecamatan Nggih, perangkat desa. Besuki padha rawuh lho Pak Carik bareng. Pak Cari. Lah kok kowe ngomongi umur kok mau hapus iki lho. Lah ya ora oleh ngono kuwi. Lah engko terus KTP-mu piye? Nggih. Kula kan damel niku. Apa? KTA. Apa kuwi KTA? Kartu tandane ku lho. Apa? Masa kartu tanda? Anggota. Ora. Apa? Anggota. Anak muda. Oh, anak muda. Berarti sampean berarti ning dindi Yo sak ning dindi wis kondang to Mas. Mau kok iso telat mari konti to, Mbak? Yo anu ngapunten iki wau double Mas. Double iki ngisi wau. ngisi campur sari? Ngisi padasan. Mas teh ngisi opo lho iso padasan? Ngisi acara ngono to. Acara dateng anu Tulungagung sakniki kan anu teng alun-alun kan wonten acara to. Endi wong aku rono sepi kok. Dek winginane kok Mas. Ngapusi kowe. Ora, Nek kono ada acara apa-apa sepi aku liwat kono, Pak. Wong dobel kok beda dina iki lho. Acara iki lho Mas keliling alun-alun iki lho. Apa? Odong-odong. Ora cetok iki roh ora wilayah endi? Lho ya jelas apal Tulungagung ki aku tumplek-blek ki apal Mas aku. Dukulon, Duketan, Dukidul, Duklor apa? Iki wilayah endi besukine endi iki? Iki ya daerah anu Tanggul lho Mas. Tanggul Tanggul Turus. Tanggul Turus. Berarti rono sithik arah ndi? Rono ya daerah iku to Mas. Endi? Ayo. Prigi to Mas. Prigi. Oh waduh. Aduh. Masa rono gak kena? Ya kena. Balik neh. Tanggul galek. Ya galek. Buireng. Ya Buireng. Idul neh. Oh ya apal berarti awakmu. Apal rono neh daerah anu munggah JLS. Ya roh berarti awakmu. Lho piye to Mas? Aku dhisik mendring nih kene Mas. Oh berarti ngerti ya sampeyan. Apal daerah kene. Sik mendring ki apa piantun kene rong roh lho. Mendring ki cara kulon lho. Mendring ki apa? Mendring ini tarik ini. Bang tarian. Oh tarian. Nah, ngono, Bang Titil. Nembang apa-apa ngaturne apa kalian, Ibu? Lho sampeyan nantang apa? Aku iki pesinden serba. Lah aku karo nek karo raimu ya gelut ae no. Maksudnya iki aku mbokon wis kudu tak share ae. menehi apa karo masyarakat kene ngono lho. Menehi apa aku ning kono ora diwenehi apa-apa kok arep menehi. Jajan panganan nenek no. Jajan apa kloso tok lho ning jero. Lah kowe ra. Lho wis panganane komplit kaya ngono. Cepake ning kono kowe ra njimuk, ngono lho. Ning mburi enek. Maksudnya awakmu ki apa ya? Ninggali apa? Ninggali apa ngono lho. Ning kene. Ninggali weling apa piye? Ora lho ngene lho, liti.
Pripun? Maksude Cak Percil karo Cak Slentem kuwi, kowe bengi iki arep nyuguh apa karo penonton? Lah kula niki mboten beto napa-napa lho kok arep nyuguhi lho. Mau ning meja wis suguhan wis akeh. Sisi tak bong gelungamu sisi jak mau. Kowe ki arep ngewehi apa karo penonton kene? Memberikan apa? Aku iki ra gablek apa-apa kok kon kayak penonton iki lho. Maksudnya awakmu kan ning kene dadi bintang tamu to. Iya. Munggah ning panggung piye carane ben panggung iku ketok murup, ketok bior. Ya dibong to Mas ben nurut. Maksudnya iki kowe iki ketoke meriah no lho. Meriah ditanggapne badut to Mas. Ketok meriah. Ben rame ning kene iki lho. Rame yo pindah ning pasar lho. Nah, maksudku ki kowe beh jangkrik. Kowe ngomong apa no lho? Awakmu kok angel lho diomong iki. Nangil yo rasa digarap. Kowe iki nembang apa-apa wis mantep. Oh nambah. Lah ngono to Mas. Langsung tunjuk poin ae. Wong seorang artis ki duweni basic dhewe-dhewe. Nggih. Kowe arep nembang apa arep puisi, apa arep push up, genahno. Mboten nembang mawon. Nembang. Salto. Nembang ya? Iya Mas, nembang ae Mas. Ya. Nek salto gelungane keri no kok ya. Enggak. Nembang apa? Nembang Musik, apa? gamelan. Musik apa gamelan? Anu nek niki kan tasih wonten piantun sepuh-sepuh. Iya. Musik mawon riyin nggih. Ngomongmu kuwi piantun sepuh paling gak yo hubungane karo gamelan. Lah kok ora oleh wong tuwek ngrungokne musik. Oleh. Sisi tak circle bocah iki. Oh, angel. Mas mayor Mas mayor. Tendase. Saya tuwa iki saya angel lo pen-penane iki. Tenan ora anu tak tenan dasar. Isih sura Mas aja. Ae dhewe wong jero Mas. Masa arep gelem nembang. Bocah kowe rumah aku suwi men. Musik. C. Ya kuwi wis C kowe iki. Wis C koyo ngono kowe. Kae lho, Cek. Senajan mung suwa Kowe kalau kaya poniran kowe. Poniting. Poniti. Wis sing apik to, Mbak. Ya sing enak. Mas. Nembang kaya iki lho. Lah swara ngene iki mbok swara kaya ya nadane ku, nadane sembarang. Pindo coba. Iki lho suarane penak. Piye, Contohnya ya, kaya Pindo sa coba. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan. Kok iso wedok to Mas? Ya, Aku ya iso ngono. gulu menceng dipitek wedok. Oh, gulu Iki menceng. lanang ya iso, wedok ya iso. Deme. Dan contone. Piye? Dem. Kuwi nak lanang. Lanang. Los. Enggak. Oh, carane iki Gulu menceng ditenetek. gulu menceng ya. Golek ana sih Mas. Dosa. Gulu mencengku. Gulu menceng kok gale lho. Oh, pindah ngisor Mas. Alah. Urung Mas aku iki nek. Aja dia munggah mudhun kok. Ya ora gulu Kae mencing. lho. Mentol kae lho, mentol kae lho. Nah, pokoke sing merokol kae. Dosa. Pindo samudra pasang. Iki lho kaya iki lho. Lah mbok tak Iki lho kaya iki lho. Ora dur, rada dur. Dur. D. Dadi iki delok to gulu menjeng pokok jai. Lah iki kebane Nek saya lho macange Lho, iya, kersane no. niki ngertos. Wong loro iki ben ro bedane. Lah, masalahnya kowe iki macam wedok suarane kaya iki. jajal. Pindo samud pindo Pisan Mas pisan. Aku pindo iki ra ngatasi ya Mas. Kuwi sair kowe. iki nembang iki kudune ngono Oke. kuwi. Lawakmu iso. Aku Kuwi nek wilan lamunan ki wis anu biasa. liyane apa? Lagune Lestari Mas, Lestari. Oh, Lestari Minor. iso wedok. Lestari. Wedok iso. Iso to Mas. Lah iki lho aku seneng. Lestari ya Mas. Lah wis iso iki. Sang patih sigra anata baris. Masalah. Kowe iki apa nyanyi apa? Lestari. Lestari ora kuwi. Lestari. Sang Dewi katon lam-lami. Sang patih Sigranata baris ya dodo budalan ngawur. Kleru Pak, kleru. Masalah angel bos iki lho dijak omongan. Angel. Kowe nada mosok gak iso to kowe sampe nada. Warana Cil, warana nadane sik. Tanggul tirus. Pakai A. Nadane senam sik. Lho, kaya ngono lho, macange suarane kok. Kaya ngono. Duduk kuwi. Duduk aku ki marah kamu tak keplak tak
tak tendasmu lho. Kowe iki kurang anu, kurang tahanan swara. Tiga, dua, satu ya. Iki lho. Nah, ulah. Tekan dhuwur. Ayo, tiga, dua, satu. Aku iso nek Mas. Kok dhuwur apa ngisor? Yo dhuwur. Nembang ngomong malah. Iki muni Apa kaya bas sentik ngono langsung. Iki lho kaya iki lho. Ayo 3 2 1. Yo. Yo. Iya ya. Ayo. Lumayan. Iya apik. Mosok kok sithik men. Lho sesuai diri Lah Jek. iki biyen kowe pertama belajarmu sithik-sithik ya, Lek. Manut diri Jek. Iya iya. Ayo. Lumayan. Ayo. Kentean napas. Lah sampai kisor. Lah berarti ambek kamu kurang enak. Oh kurang iki. Kurang los. Kurang Kaya laku ya? dalang ngene iki ambekane mesti los. Dadi swara ning ngisor barang iso. Iso iso. He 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 he. Coba 3 2 1 ya. Nih. Colon. Kamu. Mas. Munggah ya jalan. Munggah. Lali. Bodokno. Lali. Mosok yo kedasaren. Berarti wis apik mengikuti ya diri lumayan. Manu apa ki agresif ya lumayan. Termasuk Iya, termasuk tanggap. Ayo, 3 2 1 yo. Hei! Iki Dek, dek. Ayo 3 2 1 ayo. Iki ora tanggap, Bos. Kudune Ora diwasne. tanggap. Lah ku ning dhuwur rong bodone. Apa-apa diwasne. Tak tok ding tok tak tok dung tak tok dung. Gila, Don. Tak tok ding. Don. He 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 he. Terus tok tak ding ding tok tak. Ya ora kenara. Delata jalan. Ya. Joget. Lah dikendangi. Iki karo belajar awakmu. Iya, iya. Sesuai irama. Oh. Ayo. Contohnya ya sinden kabeh ya. Gemik. Iso ya, Nek? Iso. Nada padha iso. Ora kaya awakmu. senam. Jajal dites satu-satu. Kabeh. Bareng. Yo. Yo. Enak toh? Enak. Yoga yo iso. Iso. Jajal. Ora percaya to. Ayo. 3. Yo. Hei. Pemusik ya Musik iso. Jajal. Agus yo pinter. Ayo. Ayo. Kabeh iso Mas. Yo. iso. Kuwi anggotane kae ketok. Lah. Sing Koplak. ngetipong lho. Wis ajek kumpul karo jandu kaya ngono to. Oh male kena iruk pikok. Piko kehidupan. Kok gitu. Ora cetha. Kancane iso kabeh. Berarti kabeh niku saged. Lah ya wong iki nada. Contohnya kabeh. Nek gedange piye Plak? Gedang ngene. Ayo bareng ya, bareng ngene. Bareng. Bareng ya? Bareng. Ayo bareng. Ayo. Aku bareng karo sapa? Karo kabeh. Karo kae iki. Ayo 3 2 ayo. Lunga. Ayo.
jajal dalange. Dalange jajal. Jajal kok ket mau kok anu ngongkon tok sapa ora Wong jajal. kene wis hae ae kono ngerokok. Lah yo. Lah wong kene iki urung enek nadae. Teman-teman. Pripun? Wis. Jajal. Iso aku nek mengkur nada. Alah lah iso kok jajal nek ora dites. Ayo, yang aku sini. kulino getahi anak-anakku. Hei. Ayo, yang sini ya semuanya. Oke. Yo. Lah meng kaya ngono kok mau pamerne aku lho kene iki cara anune urung apa-apa wis iso nembang kok. Ayo. Yo. Somon nih. Enek berani ora? Iki anan buta ketok iki gak kena iki ketok. Bisa aku. Bisa. Kok asik. Suarane kaya jandu. Kita enggak iso sesuk wis rasa dijak. Alah, ora dijak piye ade melok kono ora dijak. kono kok. Ya wis dijak. Nembang kali lare mon. Lah iya. Sakit niki. Aku celuk anu ke, berarti Ika Antonia. Sepote nggih ndamel hehe no. Iya no, bareng ya. Hehehe iki yo. Kendangane trik. Yo. Nah saiki iki dhewe sing disebut Ika dhewe jajal. Jajal. Terus disebut kula mosok. Lho iya Yo sampean jajal, Bang bengok sepot dhewe. Ayo, 3. Awas. Bos iki anjane bedat to sesuk. Yo. Mepet. Pinter. Paling sing iki lho ngawas iki bos iki. Angel kae ya, angel. Mosok ngawas. Lah niki nembang napa to, Bos? Lah niki kok suarane kok alus katanya. Lho iki alus tembang Jawa kene, upama nek tembang modern wewayangan kae ya kene. Wayangan saged. Wewayangan kang reridu ati. Oran atine. Ayo Supaya nadane tambahi ati ben ketokan. Bisa ya? Wewayangan di versi campur gamelan lho. Oh saged nggih. Wah, bisa. Nggih. Pemusik karo gamelan iki Kolaborasi. Pengrawit karo pemusik ora tau gelut kok, mesti akur kok dhek. Nggih. Akur terus nggih. Heeh, pompong suaramu apik, Heng. Coba siarno tem. Ya. Mumpung suaramu apik, Heng. Siarno Gus. Sing bener kuwi. Gus apa? Gus rawuh. Gus ki. Walah, rumah saku Gus apa? Walah. Gus Gayeng dasar sing nembang Ika Antonia. nggih. Mereka wonge alus, Alus, kulino dahar perlas. Dadi alus. Nggih. Mosok perlas di. Perlas kok perlak kuping. Perlas dadi dilus. Ora beda kaya iki. Andalane tembange apa lek sampean? Kula. Ah. Lah kula napa-napa saged. Oh berarti rene andalane lek apa-apa iso. Masalah sing paling andal wonten iki andalan. Andalan apa kuwi? Gudang baru. Wah, senengane. Senengamu. Andalan kok. Pokoke ngene iki wujude ngrasa syukur Sil karo Cak Liti kalian Mbak Liti karo Cak Slendem. Dadi warga masyarakat iki lho, Bu Lurah ki wanita. Nyatane ning kene emansipasi dijunjung dhuwur. Leres. Najan to wanita ning bisa nata desa kanthi tumata. Suatu contoh yang luar biasa. Ini termasuk barometer desa-desa yang lain. Leres. Seorang wanita ning tetep berkarya. Leres niku. Ora kaya sentem bojone ning omah mek kon masak tok. Mboten sakniki pun mboten masak. Kudu kari. Mboten Niki sakniki mboten masak ngegrab kok. ngegrab. Malah Grab malah lumuh no kuwi. Niki malah buka koperasi niki. Oh, koperasi apa kuwi? Mari koperasi simpan pinjam. Oh, tak kira koperasi simpanan. Mboten ki simpan pinjam dadi bojone yo nyili dhuwit ning dinding ngono dadi. Sing silih niku bojo kula. Buka Ora cethok. Aku celukno Dea. Yo, Dea. Maju ke depan, Dek. Yo, sepote cara Bali ya. Nggih. Cara Bali. Oke.
baline wis penuh lho dia. Bareng iki liti kok kaya berat iki. Awakmu lho. Lho, Kula tari kecik niku. Kowe bali apa berat? Kecak. oh ya kecak. Kecak kok kecik ku. Ada cilik aku. Tari Bali iki Kecik kan wis tari Bali iki kecak. Cak mosok cek-cek. Bali Bali Iso barang. Wis tak goprok tenan. Bali. Bali iki mesti nyedet ngene jedek iki rene sret mripate bla Mbak Ali. Dia wis rada Dia pinter ya. Pinter. Ayo. Yo. Nyedet, Ngerti aku. nyedet. Nah, rada Oke. Bali. Selentem lo pinter. Iso. Enak. Aku. Bali. Iki ron teko Bali, Bos. Piye kuwi sik tekan ndi kuwi? Trenggalek. Mosok Bali plengah-plengah. Masa Kowe iki kadung tak lem lho kowe iki. Kadung dilem api-api karo dalange. Lah kok Bali iso jogete kaya iki sik iku ketahuan. Mas. Iki anu putra Bali nek iki Mas. Bali apa? Putra Bali. Yo bali mulih kuwi. Putra Bali iki kuwi jajan. Lah iya iki senengane Aku ro kuwi nek pomo ning Bali no jenenge I gede manuke. Iya iya. Kono. Iki. Ayo. Bali. Bali. Menika Bali kang badhe tayupan nggih menika. Nyapa kok tayub? Apa nek Bali kok tayub? Lah wong Bali masa ora oleh nayup. Ya ora ya beda karo Lagune Lestari. Lah niki lho. Lestari alamku, Lestari desaku. Ya Allah kowe kok ora update to? Kowe ora kowe ora ndek TikTok to kowe? Ya Allah jaman kaya ngene kok ora duwe TikTok lho kebangetan kowe iki wong kondang lho. Lestari yang gitu. Lestari iki sing Di. Ayo sing di. Lestari iki lho. Lestari alamku. Ora ngawur, mesti kan ngawur. Piye to? Piye? Sing tak warai niki ya. Nadane Mas, nadane. Kok iso mbok warai ndek iki kuwi lho. Iki latihane nang omah karo aku. Iki kan dia murid iki. Gak murid kakak. Loh, lah iya, aku kan adik, iki kakak. Murid. Iya, Nek. Nek karo aku ngene aman to. Kowe aja, Nyawa kan? kowe ki aja sok obong-obong ngono. Sing ngobong sinten? Sing kena efek iki kancane ngene iki Iya. lho. Ancane ra ngerti Anu, apa-apa kena ini- efek-efek. Anu Mbak Yumu melu to. Kaya iya. Saya Mas, Mas. Nah, Ini ya. Sang Dewi katon lam-lami ambabar mewangi semi kriwi ada di krojokan kata saben-saben dieling Kuwi lagumu ki apa? kok kaya Mas kuwi apa? Kuwi aja sujon apa kae? Aja digondeli apa kae? Aja digondeli kok aja. Kuwi aja Gondeli. Gondeli. Aduh. Aja sembrono. Jangan. Sang Dewi katon lam-lami hamba parmewangi semi Lestari to, Mas. kriwi ada di pojokan Iki basa iki. Saben-saben dieling. aduh deh aku sing lupa Biasa lah kamu. Nyanyi dewe. Ayo, Lho, bisa sih. Sang Dewi piye kuwi? Katon. Katon lam-lami ambabarang bayi ambabarang kok selengane kok ngawur iki diangkrek ndasku ketatap debok iki lho Mbake mbabar bayi gak Ayo, bar nyanyi langsung keluntung. Lah iya.
Lha pancen yo dhek tawakan kluthuk-kluthuk kok. Tenan wis tenan iki Mas. Maksude Suara nembang kuwi enek sing tugase nembang, Nggih. enek sing tugase siaran. Nggih. Dhek bar nembang ya terus lungguh. Oh, ngoten nggih. Aku lek dhek bar nembang terus pidato, lek darani Bu Lurah, piye? Nggih, leres. Kan awake dhewe salah. Nggih, salah awake Dhek dhewe. bener, bar nembang langsung lungguh terus kemu. Dadi Ngombe. Kok ngombe to tak kira kemu. Kok kamu terus diombe? Heeh, cara nune iki. Karena yo Nggih. ngene iki to. Ya kaya ngono kuwi cair. Tenan. Iki pomo sida dadi mbakku ngono tenan. Apa? Bendina tak dolani ning omahe. Lho apa yo terus apa yo enek lakon Mbak Yu kaya tahu. Kan yo ora becik. Tak kok PR mosok ora oleh. Rumah Niku wau tembange Lestari. Lestari jebul lagu Jawa niku lak digarap nggih sae. Lho apik Yo, iki apik, tembang Mas. halus iki. Nggih. Iki karyane anak-anak muda saka ngendi ya? Jawa Iya, Tengah. Jawa Tengah, Jawa Tengah. Kan tembang saiki maceme pirang-pirang. Kathah wae macange. Enek sing pindho Nggih. kuwi ya. Niku lah. Ae pindho tok. Kuwi gayane bocah Tulungagung, Nggih. seniman muda Wahyu. Wahyu. Wajar Giri. Nggih, Mas Giri. Kuwi ya tau nggih lagu Kembang Ati. Ah, sanes. Apa kae? Kupu kuning kadang kula. Kuwi gayaanku ya kupu Oh, iya, kuning iki. sali aku Pokoke sing lali. butuh chat ki gayaanku kupu kuning. Kupu kuning. Terus sentem kae ya tau nggih lagu. Nggih. Janji sabar ngono ra kesusu, sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Iyo iyo. Kayak gayamu ya? Nggih. Mboten nih. Iya nyapa. Nggih. Oh iya. Aku nek disuwuneni sing Pernah tuwek. nih. Liti ya tau nggih lagu. Nggih. Judule Kangkung Mentiung. Karo jemek-jemek blendret. Nggih. Lah ngono tekmu tokno teke dheke. Nggih. Ning kan dereng medal niku. Nggih, urung. Aku celokno Intan Budi. Legowo. Intan Budiono apa sapa jenenge ya? Budi sapa? Intan Budi Legowo. Legowo. Oh, Budi Legowo. Bocah Robyong. Robyong niki, robyong. Robyong cahe ayu. Ayu. Cendek. Hah, tenan. Jarene rambutnya bar dicat nah, Bos. Lho, wong dhek cara anune duwe titel TP. Napa? TP niku Napa napa? niku? Tante Pirang. Berarti rambut iki pirang. Dicet apa to wong Maksudnya iki? anakku ki lek nyeluk ki lho Tante Pirang. Niki. Wong aku iki dolan lho, rambutnya diplitur. Rambut tok plitur padane. Dicat yo ora diplitur. Coklat. Kuwi pernis Oh, ya. pernis. Kene lho. Iba, bilo, coba, kene, babu gulu. Kaya semut meteng ya. Kuwi jenenge ketet ki ngono kuwi Oh, carane ketet. lincah. Oh, Lho dhek lek wayangan rada adot titik. Pripun? Dhek teko rada awal. Luwe Oh, ngoten nggih. Kok ngarepan nggonmu kan kok etan kae nyopir dhewe nggo mobilno nyopir dhewe kacamatane ireng gede. Oh, alas nggo koyo lemari iki to. Kaya jentrung. Dadi Jentrung. gedhen kacamata. Kadang ditokne ndase kok sopiran. Tapi pancen beda lho Mas, ning omah karo ning kene beda lho. Bedane ning Apa? Aku tau dolan ning omah iku ning ngene. Omahe sapa? Omahe sapa? Dolane omahe sapa? Sik awakmu kok Sik, kowe ora keblasuk ning etane to? Nggak keblasuk to? Makane kula tan kleti dolan ngene sapa? Rencana riyen dolan teng ngene Mbak Ina. terus. Kebablasan. Wong ngene anu waduk etan kali kae. Waduk kali. Oh, nek waduh. Waduh. Iya yo dhisik yo dadi mbakku to. Carane ya kakak lah. Iya. Aku apa sida yo nyeluk Adik Mas ya. Rudi to. Wes aku malah repot ki nyambut gawe deloki dulure tok malah repot Ora aku. ajar cacahe. Kok masa dulur kabeh? Ayo. Pancen lek dhewe kabeh kan yo dulur. Oh iya, nembang sing apik aja nganti Manuta Cak Percil tembange apa? Duet kenek, dhewe kenek. lah alah nyapo to duet iki, Bos. Dhewe. Dhewe ae to tembang sing apik. Dhewe. LDR. LDR ki apa kuwi? Ledre. Ledring. Tak kira ladrak. Wawur. LDR lho lagune Cak Nan sing lagi. Tak tung dang, ketak tung tak tung dang, ketak tung dang, tak tung dang, tak terang dang. Kuwi Darboi no sing kuwi. Itu sing kuwi. Sama Ladrak. LDR. LDR. Nadane. Lah ora ono sik. Gus, nadane Gus. Labale, Cil, benakno. Gus.
Piye Adik? Gimana Adik? Mas Rudi ya sik anu dolanan pitik to Mbak Cek. Pitik apa? LDR. Oh, pitik kuwi entek kok tak anu kok. Ada apa? Tak transmigrasi ini gini tapi Jenengan anu goreng. ya tak bakar. Rasa tresna Lestari. LDR LDR apa artinya? Langgeng dayaning dayaning apa? Dayaning rasa. Rasa. Kuwi lestari ora ngono kuwi jenenge. Ya lestari. Langgeng ki lestari. Lestari lho, Pak. Berarti bener aku. Ya wis lestari ae. Lho sik to. LDR beda lho. Iya, iya. Yang dari sampe nih enggak. Nadamu nadamu. Terapenge. Duduk kuwi. Sekop-sekop. Ayo. Sen wengko tak aturne bulurah kowe. Enggak. Suweneni rumah saku. Ya aku tak lupa. Anak Betawi. Anak Betawi dasmu. Ketinggalan zaman. Bisa tak, Bos? Iya, Ratu maju. Ada ya. Dek bingung golek nada. Aku golek nada ra. Alah wis engko lek temu kok. Wis dolan nih areke. Ya. Welene anganku mongko Iya. Lek tapi Ya, ngesuk. coba. Sing enak ya, Mbak. Ojo nganti ngisi. Beleng mong. Sing enak lho. Pokoke nembang apa-apa sing enak. iya aku dikira Tapi ning kono mas aku. Roto ndek. Wis sing sekop-sekop ya. Oke. Wis sing sekop-sekop. Siap. Wis sekop-sekop. Iya. Lah iki sekop-sekop yang sokep-sokep sapa? Sokep-sokep. Sokep ra melok jarene. Sekop-sekop. Ayo, sampun. Amamu sing nyekop, aku sing ngokop ya. Weh, mentolo. kakak Kowe aja anu lho. Bojomu nesu neh kok. Ora kakang adi kok padha ae. Ora masan. Kabeh iki saiki Piye wis guyub to? Piye? rukun. Rukun nak gawe santosa cerah Gawe bubrah. Kuwi nek Blitar, nek Tulungagung ayem tentrem mulya Mulya lan tinata. Budal lo bola. Yo, Lho, iki apa iki? Yo iki Mas. yo iki. malah son-sonan Audione ya. Jagra budaya Indonesia. Oke, oke. Wahyu Wanita Audio. Terima kasih tepuk tangan iplik-iplik kupluk-kupluk oplok-oplok aplak-aplak. Iki mau jenenge tembange LDR. Ini Cak Percil, nyiliti lan Cak Slendem. nggih dawuh Pangapunten Agung perkara tetembangan ku digolekke wektu ingkang luwih prayoga. Nggih, Mas. Sing baku aja nganti lirwa tetepe melu ndedonga. Nggih. Muga-muga ke depan di bawah kepemimpinan beliau Bu Nita. Nita, nggih. Matur tanggul terus tetep guyub rukun Amin, ayem amin. tentrem mulya lan tinata. Amin. Kang sarta kena diarani baldatun thayyibatun Batun. warapun Gofur. Allahumma Amin. Kripik gedang kripik tela. Titik edang waton rata. Titik edang watone rata tuku dawet sak cendole. Apa niku, Bos? Katoke ngapret ketok kon Dalan. Kalau sinuwun punta dewa obong-obong diperpeki.